Ya kuwi ta. Borong-borong Panji Laras dari musik dan dunia Indonesia. Ada Arafan Audio, Cinta Multimedia. Suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turut tansah klisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara ene omah rasane wis ora krasa karep atiku kudu kepengen kolak mung pengen ketemu karo sliramu sayangku nadyan mung sedelo hati dadi lega
Sandonga Smoro berlalu bareng artis cantiknya ada di Rita Oneng.